Sikra bala kang tumingal perang jambu samya medali lara dadet wilating kata bang danyuang gong manguncang nidi bincang sangaji mijil ladinya ngedali wuwus tresna sura wilaga kaya buta singa bregil punika Paman Patih Harya Sengkuni ingkang sampun mijil wonten ing Pasiban Jawi keparenga paring dawuh dumateng kula pun Kartomarma saha kadang para Kurawa sanesipun babakan wasing pirembakan wonten ing Stinggil negara Ngastina. Kurawa kabeh wae rungokna gatekna kang sarta nglakonana. Ing ripalungguhan iki Kakangmu Duryudana lagi menggalih babakan kahanan negara Ngastina kang babar pisan durung nate kecondhokan wujuding kanugrahan utawa wahyu saka Jawata. Kakangmu ya kuwi sinuwun Prabu Duryudana mikir menggalih kalamun to Ngastina babar pisan durung nate antuk wujuding wahyu utawa kanugrahan banjur besok nasibe Ngastina piye. Lah ing ripalungguhan iki Jawata bakal matedhakake wahyu dewa bakal nurunake kanugrahan wahyu ning ratu ya kuwi wahyu cakraning ngerat kang dadi prasimbol wahyu keprabon. Dene gunane guna lan paedahe sapa wae kang ngantuke wujuding wahyu cakraning ngerat besok tedhak turune bakal dadi ratu kang kuncara hanjayeng bawana ana ing tanah Jawa bebasane bisa ngregem jagat iki. Wahyu cakraning ngerat bakal tumurun ana ing wana Krendayana uga
winastan pasitran gondo mayit kamangka pasitran gondo mayit mau isih laladan panguwasane Tandya Bathari Durga ya Sang Pramoni. Kang wekasan gurumu Pandhita ing Sukalima Pandhita Danyuang Durna njaluk bantuan marang sing duweni wilayah ya kuwi Tandya Bathari Durga. Bathari Durga sida prapta sida rawuh ana ing Stinggil negara Ngastina kanthi syarat ya kuwi besok sukmane utawa nyawane anak Angger Prabu Duryudana ora bakal bisa sampurna ning bakal dadi wadya balane Tandya Bathari Durga dadi jim setan priprayangan. Mula dina iki Ngastina diwakili Atmajendra Ngastina. Sinten? Ya kuwi anak Angger Lesmana Mandra Kumara. Kon tetugur, kon sesirih mapan ana ing alas Krendawahana ya pasitran gondo mayit. Lah saiki tugase Kurawa, kewajibane Kurawa dombanana tutna lakune Atmajendra Ngastina Si Lesmana Mandra Kumara. Kupengen mubeng. Ya kuwi alas Krendayana aja nganti ana wong jaban rangkah kang wanuh-wani mlebu ana ing pasitran gondo mayit. Yen sing tetugur utawa teteki brata mapan ana ing pasitran gondo mayit ngemungake Si Lesmana Mandra Kumara, gelem ora gelem Wahyu Cakraningrat ya bakal sumandha ana ing Si Lesmana Mandra Kumara awit wis kinudrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa kalamunta Wahyu Cakraningrat Wahyuning Ratu. Tumurune ora ana papan ya mung ana ing pasitran gondo mayit mekaten Paman Kartamarmaya. Mula enggal Kurawa dikepyake pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping 3 kabodholake dombani ditutke diawat-amati lakune Atmajendra Ngastina Si Lesmana Mandra Kumara. Lho nggih endang kirapna Madyabala Ngastina Madyabala Kurawa sikep gegamaning ngaprang mbok menawa iku ana muganing lelakon ana bobol barating lelakon Kurawa sing jumangkah Kurawa sing kudu mrembyah. Lho nggih amit madal pasilan aman. Kumrekang bala lumares budaling pramadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana rame gumuro pindha ombake samudra. Sarana
Gumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajorwatata tancaruk Deni Rama parna ong dwaja miwang bendhe ngungkung risang aswatama kang minangka tutuk ing prawadya bala iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita mangke riyin to Raden Raden Setyaki nitik saking lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimbo kok sajak wonten ingkang dipun penggalih menggalih babakan menapa Raden Raden Setyaki Kakang Anoman kados pundi
Ing ripalungguhan iki ora ana sing tak penggalih kejaba mung murcane Atmajendra Dwarawati. Ilange Raden Samba Wisnubrata kang tanpa pepuyan. Wis ana Tricandra utawa telung wulan iki. Atmajendra Dwarawati Raden Samba Wisnubrata mentar tanpa njaluk idi palilah kelawan ramane ya kuwi Kaka Prabu ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iki andadekake bingung bilung-lungan penggalihe Kaka Prabu ing Dwarawati satemah ngutus aku, ngutus Setyaki supaya goleki baya ana ngendi ilange Raden Samba Wisnubrata. Ya mung babakan kuwi Kakang Anoman sing tak penggalih nganti ing ripalungguhan iki. Raden Setyaki piye Kakang Anoman? Kula pitados kok Raden, wonten tetembungan kacang ora ninggal anjaran. Kacang ora ninggal anjaran ingkang maknanipun sinuwun ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna menika ratu ingkang cinaket kalian dewane, ratu ingkang gentur tapane manteng semedine. Kulino nyedhake ati nyedhake rasa marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa mesti kemawon. Ilangipun Nak Mas Samba murcanipun Raden Samba Wisnubrata mesti kemawon anduweni gegayuhan ingkang sae. Anduweni gegayuhan ingkang luhur tumrap katentreman lan kayuwananipun ing negari Dwarawati. Mangkono Kakang Anoman lakar kados mekaten Raden. Nanging sing tak bingungke iki dudu perkara Samba ilang tanpa pamit ning Kakang Anoman. Samba kuwi bocah enom. Bocah enom kuwi durung jejeg adek-adeke, isih miyar-miyur. Ngalor ya melu ngalor, ngidul ya melu ngidul. Mula wediku Kakang Anoman, Raden Samba Wisnubrata kang ilang saka Dwarawati iki mengko ora duweni niat kang becik, ora duweni niat kang apik, nanging malah glandang carang saka pucuk. Kejegur ana ing juranging kasangsaran. Mekaten kemawon Raden. Piye Kakang Anoman? Monggo sakmangke kula aturi Raden Setyaki tumut kula bakal ning ndi. Kula kanthi tetugur utawi teteki brata mapan wonten ing alas Krendawahana utawi wonten ing pasetran Gandamayit nyuwun pituduh dhateng purbaning Gusti ingkang Maha Kuwaos baya wonten pundi murcanipun Raden Samba Wisnubrata. Mangke sak sampunipun tetugur, sak sampunipun teteki brata wonten ing pasetran Gandamayit mbok menawi Gusti sampun paring pituduh, Gusti paring wangsit babakan ilangipun Nak Mas Samba Wisnubrata. Mangkono Kakang Anoman lakar kasinggihan sumangga slendro ingkang raos slendro ingkang batos melampah ngener mangilen tumuju wonten ing wana Krendawahana utawi pasetran Gandamayit. Ya yen pancen mangkono hayu bebarengan enggal lumaku Kakang Anoman. Anoman malumpat sampun Prabdang witing Nagasari mulat mangandhap katingal panodya yukuru aking
dumawur mangawur wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso dadak kaya butula war panjriting turang gesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit latalah durung suwe anggonku lumaku iki kepapak ana wanara kusika seta tegese kedhek kulese putih yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh marang aku aranku Begawan Anoman ya Senggana Rama Ndayapati bali takon iki ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora sapa sing dadi cecunduk ing laku kekesete ratu gustiku Tandya Batari Durga aranku Temenggung Salokat Katut Barat yo sumedya lakumu harep menyang ngendi aku arep tetugur teteki brata mapan ana ing pasitran Gandamayit ora kena bacut kudu bali ing ripalungguhan iki pasitran Gandamayit ya alas krendha wahana bakal tak dengkuli bibit karana ana wakil saka negara Ngastina Atmajendra Ngastina Silesmana Mandra Kumara kang bakal teteki brata hanyadang kang sarta hanyadong kanugrahaning dewa. Jerengen kupingmu rungokno gobokmu. Pasitran Gandamayit kuwi duweke sapa? Kok arep kok dengkuli pipit rawe-rawe wak rantas malang-malang bakal tak putung. Babo arep ngopo? Wani karo aku. Entek wedine kariwanine. Bagus. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapita kowe buntute ula tapang kejero kemanuk branjangan. Cengkang kandeling kulitmu jemengling suduhanmu. Yen pancen kowe kethek sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu. Sumpang so tebiatan kamu melengsati kamu jotakon dosa kowe. Baik. Oh. Hey.
mati aku. Wet. Lo. O ha a la. Ho he ho ha a waya. Hot hot a way waya waya. Lo. Wah. Mundur. Oh. Baik. Baik. Wah. Hot. He. Wah. Ho. Wah. Hot. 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 Wah. Mutiar kowe. Bro. Wah. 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 Baik. Baik. Wah. Hot. Wah. Ya. Ho. Weh. Wah. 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 Ya. Het. Ah. Baik. Ha. Hot ai. Oh. Asur. Wah. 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 Oh. Wah. Lo. Wah. Ah. Wah. Ah. Ah. Wasyo. Wah. Hot. Wah. Wah. Ho. Wah. Ya. Rindu mabur mengabur aburmu rahan pengaraning Gong maguru gongso kata kaya butula pangriting turangga esti berkata waca lelayu sapi ho ayo munduro barisan-barisan kereken genderamu bongkok ana gegamanmu. Iki Hindu Brasto kang bakal magut ana ing Rananggana. Kethek putih barisan saka Dwarawati
Adepono iki Hindu Prasto. Kelakon tak remet dadi ndok pengamun-amun kowe. Hey! Hey! Go! Low! Rush! Hey! Ah! Ah! Hey! Ah! Put! Hey! Pas! Hey! Ah! Ah! Put! Ah! Wah! Oh! Wah! Oh! Wah! Oh! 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 Ah! Wah! Low! Wah! Hey! Ah! Hot! Ah! Wah! Et! Go! Wah! Oh! Eh! Ah! Go! Oh! Eh! Lo! Wah! Woi! Wah! Ya! Wah! Oh! Wah! Ah! Woi! Wah! Wait! Ah! Tôi! Wait! Lo! Wah! Wah! Ya! Wah! Ya! Wah! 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 Hoi! Wah! Wah! Lo! Wah! Wait! Lo! Wait! Wait! Oh! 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 What? Et! Wah! Was! Wah! Wait! Lo! Wah! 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 Andedel gayuh kekono Risang Ramandaya Patyana Yaksa Gung Cangkama namane wil katak sini jejagi troning warih Ong Badha gulam tanpa tuwa mina-mina Jaladri mila gugu saben ari Kakang Anoman kados pundi Raden nitik saking apa sing dadi guneme para jim setan priprayangan sing tak
tandangi iki mau. Sajake Atmajendra Dwarawati Raden Samba Wisnubrata ora adoh saka pasitran Gandamayit ya alas Krendha Wahana. Yen miturut gagasane Setyaki, murcane Raden Samba Wisnubrata mesti wae ora adoh saka papan kene isih ana sak kiwa tengen utawa sak kupenge pasitran Gandamayit kene. Awit manut kabare para jim setan priprayangan sing ditandangi kelawan awake dhewe sakloron ngandharake dewa bakal ngudhunake kanugrahan wahyuning ratu ya wahyuning keprabon. Tak kira murcane Raden Samba Wisnubrata mesti ana gandeng cenenge lan bakale hanggayuh kanugrahaning dewa iki mau Kakang Anoman. Nggih, menawi makaten sumangga Raden, anglajengaken lampah tumuju wonten ing pasitran Gandamayit. Hangu padibaya wonten pundi murcanipun Raden Samba Wisnubrata kaliyan meminta dhateng Sihing Bathara. Mugi-mugi lelakon Dwarawati enggal antuka pepadang Raden Samba Wisnubrata enggal timbul. Ayo tak derekke Kakang Anoman. Wulandrema, Wulandremi, padha rene ya. Dewa-dewa sukata marang sureng prangutane aromarum ngendan wing awiyat narada ngebalani prakencong pak pong bu bolong kali cedhe ngetan iline Wulandrema Wulandremi kawula wonten dawuh pukulun wis kinodrating jagat lamun ing dina sakmengko dewa bakal matedhakake kanugrahan ya kuwi kang ingaranan wahyu cakraning rat wahyu ratu kang dadi simboling wahyu keprabon. Dene wahyu mau bakal tumurun mapan ana ing alas Krendha Wahana ya wana Krendhayana utawa mapan ana ing pasitran Gandamayit. Dina iki kang tetugur utawa tapa brata ana ing kono. Ana bocah cacah telu siji ya kuwi bocah Ngastina Silesmana Mandra Kumara angka 2 Atmajendra Dwarawati Samba Wisnubrata lan kang pungkasan satriya ing Tanjung Anom ya satriya ing Plangkawati kekasih Abimanyu ya Angka Wijaya. Marmane apa Wulandrema kang sarta Wulandremi tak timbali ana ing kene. Wulandrema jeneng kita Wulandrema kang dadi pengawakaning wahyu cakraning rat. Ya Wulandrema kang dadi pengawakaning wahyu ratu. Lah Wulandremi kewajibane ya kuwi neter. Utawa dadi panggoda utawa panyoba baya sapa kang pantes
ketondokan Wahyu Ratu yuk utawa wahyuning keprabon teteren sepira kawaskitane sepira mantenging ciptane satriya katelu mau sing paling kuat ya kuwi sing kuwagang nampa Wahyu Ratu ya Wahyu Cakraning Ngrat mekaten do pukulun ya pancen bener mula pilihan satriya sing bening atine sing tulus panembahe sing cedhak karo wong cilik nuwun inggih menawi mangkaten kalilan kula nyuwun pamit duga Ginawati ati aja nganti keri Wulandrema lan Wulandremi Kang samar pamoring suksma sinut maya winahya ing asepi sinimpun telenging kalbu tobat yen ora sisip sing dadi pamawasku iki Wulandrema sing dadi pengawakaning Wahyu Ratu Wahyu Cakraning Ngrat lakar kasinggihan Sang Tandya Bathari Durga la lajeng Sang Tandya Bathari amrepeki jasad kula wonten perlu punapa kawuhanana dina iki aku tinangisan Alendra Ngastina Prabu Duryudana amarga kepengin negara Ngastina kecondokan Wahyu Ratu kang sinebut Wahyu Cakraning Ngrat kang dipengawaki dening jeneng kita Wulandrema wakil saka negara Ngastina dina iki diwakili karo Atmajendra Ngastina ya kuwi Si Lesmana Mandra Kumara mula ora sandadak kesuwen ya Wulandrema enggal manjinga ana jiwa ragane Si Lesmana Mandra Kumara nyuwun sewu Sang Dewi Wahyu Cakraning Ngrat punika sanes barang dolanan ingkang nampi wujudipun Wahyu Ratu menika ingkang kuat jaba jerone sing kuat jiwa ragane awit sinten mawon ingkang nampi wahyu kanugrahan kasebut mbenjang tedhak turunipun badhe dados ratu ingkang ageng pangaribawanipun mila Sang Tandya Bathari sumangga kula aturi paring dawuh dumateng Lesmana Mandra Kumara supados kuat lair batinipun menawi sak wanci-wanci wonten godha utawi panyoba ingkang andhatengi kedah tuwajuh kedah tatak tetek supados tutuk lan anampi kanugrahan kasebut ya yen pancen mau tak kandhanane Si Lesmana Mandra Kumara ya Wulandrema